Nih Mas Yanta, ini poin apa ini? Apa ini? Loro to? Oh, sih ini yang bawah. Oh, iki tok krok-krok. Oh, tombol lo. Tombol, terus yang atas ini luti. Untuk mancing pada malam hari ini bersama Mas Yanto. Sendiri wah lah aduh kayak wah kita kabute kok ngene iki to. Bersama Mas Tele. Oh, kabute kayak mati. Untuk poinnya Mas Pele, ndi ne Pele ndi? Iki ne Pele iki. Hah? Oh, ne Pele iki. 1 2 3 4 Wah, tak resek ya. Keh banget ya. Contoh satu ikan aja. Ini ikan krok-krok nih. Untuk poinnya Mas Yanto, oh dipendem loh. Dipendem. Ini kelihatan ekornya ini. Celurut. Sama ikan krok-krok. Tunggal pun nanti. Eh? Wah, pel dipendem pel. Wah, oh gitu. Wah. Sak bagor. Baru masuk kok no. Iya, ilim bener bunyi. Oh, kok banget. Wah, wah, buah cikur. Yo, kah kayak lagi. Ih, sehik lo. Wah, wow, kah banget sih. Wah, lagi telung kiloan lagi. Sak pasir deh. Krok-krok rikidik. Nah, tadi sing apik iki bengi-bengi ana corning. Iki bengi-bengi ana corning iki. Iki corninge rondo apa ngopo iki? Terus samangati. Ndi mau samangatine mau. Duh. Glundeng. Dudung teng, dudung teng, dudung teng. Gede banget lho. Samangati. Ini namanya ikan samangati. Wek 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 wek. Apa itu? Apa nih mak teh ini? Kelutoknya gede. Lumayan nih. Enak ini. Goreng garing. Di poin mundi. Wah, dijajar lo. Yo. Wih, kurang piro? Ditung wae sisan. Aku samangan ya soalnya. Oke, nanti kita hitung bareng-bareng cacahe kabeh piro. Terus-terusan kira santai. Kayak kantong ajaib Doraemon. Kurang kilo wi kira-kira wi. Kilo. Banget lo. Suntak wae. Oh. Iki lho sing apik iki mau lho. Oh karo ngono aku gedhe ngono aku. Ha iya. Ya entuk nek lho. Sing urip. Sing megap-megap. Wok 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 wok. Suarane. Ini lumayan nih enak iki. Iki sing larang kae iki. Ayo mangap. Oh ana untune to. Terus iki. Oke. Engko jajarke ya, Pak ya? Oh, yo. Oh. Poin pada malam hari ini, malam Sabtu, tanggal pira saiki? Hah? Wah, lali ya. Tanggal pira ta saiki? Lali ya. Tanggal 21. Tanggal 21 Oktober. Ini dapat ikan sak meniki oke iki. Tonjo, jos to. Mantap. Wah, kayak dengan Mas Yanto kayak
Iki wae sing paling gede. Jos iki, Bro. Sama ngati apa tombol iki? Tak sama ngati. Ya ana iwak korning iki. Tahu. Lah apa kuwi, Bro? Anu e babone. Woi, saya gede nih Yanto kuwi. Iki babone Yanto iki. Iki. Iki babone Pele. Ning kono lebeng opo, Bel? Opa kuwi, Bel. Ini gede wui kan ya gede ngono aku paling babon gede kuwi kroso banget iki mau mesti. Mbak. Tetong yan. Saka dhuwur. Lah tak kon saka dhuwur e. Nah, padang to. Ini hasil pada malam hari ini. Bah banget tuh. Eh, delok. Ayo si ana sing obah kae. Lagi wae sing narik kae ngene Yanto mesti mau. Iki lho sing isih obah mau lho. Wis kandha sih. Anumu paten ana sentermu. Nah. Pading. Oke, terima kasih untuk malam hari ini puas. Kita mancing di Pantai Talwolu. Masih di pantai. Ini kabutnya ini. Kabutnya udah turun. Kita sebentar lagi mau pulang. Udah banyak banget ini. Oke, lanjut video besok. Terima kasih.